Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, selamat siang. Aku ngontane siang. Mau kan aku ceritane kan golek tempe lho pemirsa. Ceritane dan ceritanya. Aku ki pengen nang pasar ki gak ono. Percaya gak? Aku ki piye yo? Makin iki senengku apa? Apa sih? Murah no. Kaget aku. Tempe ki siro lupat satu pitu iki 2.000 pemirsa. Ya cuma tayo ketok gede buntelane. Tapi sebenarnya iki yo tempene iki asine padha-padha ae takerane. Cuma buntelane kan godhong dadi gedembeng ngono kan. Iki enak nek digoreng pemirsa. Digoreng tempe bumbu tumbar bawang ngono wis enak. Nah, iki aku mau golek tomat. Nang kene yo tak ceritani. Bakul janganan iki lewate beduk tekan kene pemirsa. Masalahnya esuk iki wong mudun di pasar Kapuan. Pasar Kapuan tutup setengah 10 jam 10. Ya. Kadang kalau ono sing lagi mulai kok sawah, ono sing lagi mulai kok kerjaan, urus sempat nang pasar, mesti nyegat bakul janganan. Iki mak aku golek iki. Asline iki tekerane padha-padha ae. Cuma kan buntelane kan ini. Ketok gedembeng tapi asline padha-padha ae. Ya murah kok. Lah aku ngarani murah. 2.007 pun tak nggo gorengno lawuhku dhewe karo anakku ya wis luweh-luweh wong loro tok. Aku ki masak ki nek pas gak bulan puasa misalnya nek bulan puasa yo aku luwih sering tuku soalnya mau berdua tok karo anakku. Nek masak kadang kaken. Ya pemirsa. Mau jenenge wong do poso kabeh ya. Lah iki mau terus jagongan. Ono ketoprak nduk sing baket iki adik ipare pake. Duh, masuk Mbah yo. Engko bar iku nduk. Rodok-rodok sore. Kan iki aku ngontane kan hari Jumat. Nek sedekah bumi yo. Setahu saya di daerah Blora rata-rata ki mesti golek dino Jumat. Bancane sedekah bumi, syukuran setelah panen. Biasane ki sakbare bulan hari raya Idul Fitri bulan sakbare kuwi biasane dong pemirsa. Sasi Jawa niki sasi Selo. Oke, orang Jawa pasti tahu sasi Selo seperti apa. Pokoknya bulan setelah bulan Syawal Selo. Itu biasanya dipakai orang-orang desa untuk syukuran bancaan setelah panen, bersyukur karo sing gawe urip bahwa panennya telah tiba. Nah, iki aku ngontani hari Jumat karena memang gas desane Jumat. Nek bahasane wong Jepone gas desa, nek bahasa kene iki manganan karena makan-makan ngono. Bahasa umume yo. Bahasa Indonesia niki sedekah bumi. Iki engko pemirsa bar Jumatan. Biasane ki rodok molor rodok mundur sithik biasane. Nah, iki kok aku arep nonton tapi anakku isih turu dadi engko rodok sore ben gak panasen. Yo golek hiburan yo ambek mergawe ya pemirsa. Nang daerah Desa Cabean. Yo sajane bareng karo daerah Gadon, cuma aku gak paham omahe Pak Lurah Gadon ndi. Biyen yo aku takok Dek Endang, lah Dek Endang saiki wis pindah nang Sambungan kono cedhak omahe Mbah Suminah, dadi aku yo ora ero pemirsa. Misal aku WA lah iki yo ora roh nggone. Dek Endang ngedono lah ya aku gak ero. Nek Cabean kan aku ora ya aku dikandani bakul janganan. Ora, Mbak. Nek Cabean aku sik ero. Tempatnya kuwi wae nek Gadon kan aku gak ero lurae ganti kan mesti tuh beda tempat neh. Ya wis pemirsa iki engko
lanjut wae seperti apa iki pembukaannya tak ceritani. Ceritani kemakan aku kan bakul janganan. Mana tekan bakul es teh bareng aku. Koncoku iki bakul-bakul pemisah. Terus aku negesno, "Iya, Mbak, bakul janganan iki paling wong Jepang no kuwi." Bakul janganan sing biasa rene. Mau tak cegat aku golek tomat karo golek tempe. Aku mau gak nang pasar. Engko seperti apa yang kau lanjut. Mau tak ceritani ya pemirsa. Yo. Kau nek selak usek-usekan, oke? Kene ayo, Dek. Pemirsa, daerah Desa Cabean. Wis mulai. Kacang tahu telur kowe. Telur. Ya mbek Dek Jojo. Kacang iki udah bakule lho. Terus mulai ndek mangkar. Oh, kebo. Anune kebo marcowet. Tipis. Ono Mak Damis. Mak Damis. Oh, narik japlek pemirsa. Kurang rasakno. Liwate mau kondi.
Nggih nggih. Terus cilik ngono ki terus digopak rono, jadi gede ngono terus jadi gede. Dhewe ya. Enane kaya kebunnya dua deh. ini terus aduk kalau kenapa lah? Lagi wong silat ya terus piye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Sugeng pinandian nggih Pak Bu nggih, sedaya mawon sesarengan sandiwara ketoprak Wahyu Bangsa Budaya mijil saking Kota Blora Mustika wonten Desa Sukorejo Kecamatan Tunjungan. Ingkang dipun pinisuwui panjenengan Raka Mas Anom Suparso niki pokoknya derek-lelekan sedinten sedalu wonten Desa Sabian dalam rangka bersih desa sedekah bumi. Nggih Bu nggih? Heeh, matur sembah nuwun sampun kersa nimbali Wahyu Bangsa Budaya. Muga-muga dongane sing sae terkhusus kagem warga masyarakat Sabian sabubare nimbali ketoprak Wahyu Bangsa Budaya pinaringan kari seger kewarasane. Diparingi rezeki ingkang kathah ingkang lancar nggih Bu nggih. Berkah barokah pokoknya wargane masyarakatnya jadi masyarakat yang ayem tentrem subur makmur gemaripa lajinawi murah sandang murah pangan. Amin. Madami lan iki kok mboten mirsani teng Betekan biasane wingi tahun wingi aku ning Betekan dipalangi ning Betekan saiki aku ning Sabian marane ning Sabian padahal Betekan ngono ketoprak lho. Ya Allah satunya alami lah satunya Surya Jaya panas tak tertandingi pokoknya latihan neng jalan apa berbagai melipur para warga masyarakat Sabian terkhusus ame kleru Boleh ini ngarep. ya pokoknya asal rasa ya oke enggak pakai lintang gini pokoknya kita diaturi
ya Mbak. Iya. Kami tua Bayan Terakat dan sekitarnya. Duit kuat. Nuwun dina iki wis nekakno ketoprak ndi. Wahyu Perso Bugoyo. Yo denane kanggo ning bedhekan saiki ning cabean. Persisum pinjo. Nanggo 6 kuwi. Yo Mas. Bento itu. Piye ta penyanyi diarani Bento? Sing ngarani Bento seger waras pandang apa? Amin. Sesuk lebul kali. Gila padha oke Ibu hari ini aku yo prenyah sih mangga monggo. Apa niki dipake? Minyak glowing. Oh iya sudah minyak glowing. Ora pamer nang Mak Jamis iki YouTuber kembang kondang. Nggih. Sebengan sing penting entuk ngono ya. Ah sebengan ya engko nek gegeden ora penak. Enggak nek gegeden ganjel. Ganjel. Hari ini minta